Sosonoman ulo sanyo panjari keluar betul.
jauh napa mancing kuning man. Trisasana. Iya nggih. Mulai iki dina ana kumpulan gedhe ana tekaning pukulan Bathara Guru. Nggih, lajeng Kurawa arepe dijak munggah menyang kayangan langit dinten njaluk adiling pukulan sanyang tang mangka dheweke iki paring dawuh Kurawa Baratayuda Jaya binangun unggul yudane Pandhawa sing kalah dur. Ngoten niku kula niki mboten percaya man. Gedhe-gedhe no atine Kurawa man kula niki mboten percaya kula niki. Jelas kula niki pun kadang kula niki Kurawa kaping kadang-kadang neraka man. Mboten saged munggah swarga neraka kadang-kadang man. Najan dewa paring dawuh. Dewa nak menungso man. Lah niki dewa niku menungso sing gawe urip niku tetep adil man. Lah niki sipate sing gawe urip niku tetep adil welas asih adil lan niki. Lah Kurawa kok munggah swarga. Wong pimpinan wong sing muni niki. Nuwun sewu. Wong sing kuning tam liyane nek enten napa kumpulan mboten tau dadi nek enten sampean. Lah niki. Sampeyan iki eling atine man. Timbangane ngrasani aku ngomong ngeten iki man iki. Mulane kula niki cetha mboten ati ngrasani enten liyane. Sing kuning atine elek. Atine elek kali. Enten napa mawon dange apik ditata nek enten sing kuning mesti mboten dadi. Kandhane arek cilik-cilik. Iya ya apa nah. Sengkuni sing mampu puni wedhus. Sing kuning mau wedhus. Arek-arek man mboten kula. Pun Pak, sampeyan ngarep dosa-dosa mawon. Mpun ngandel sampeyan iki mlebu kula mlebu swarga niku ngandel. Pun bali mawon Mas. Nggih nah, nggih. Kok nggih ya. Diring hari ngene nggih nyek. Nggih Pun. Wong tambah tuwa atine tambah elek. Nggih Pun, sakniki kula ngadeg sampeyan. Apa awak menjadi leren saiki ya? Leren ndak leren. Sing kuning iki pate. Sing kuning iki pate. Ngerti apa pate sing kuning? Nggih. Endi iki wis ana contoh apik. Ana kali diberseni larang-larang buat masyarakat sak krene dhewe sing mimpin coba berseni kali. Kula ningali nggih Jakarta. Iya sing kuning. Mulane kene nang udan banjir. Iki ya wis anjene banyu teko kidul kok saking gedene. Nganut karo aku gak gue, gak nganut cokok. Nggih nganut. Gak manut kok gawe enak nek. Nang pabrik kontrak 3 bulan ya. Nggih pun kula nganut kan. Nganut. Ayo padha saking nganut yaiku dawuhe yang kukulun padha piwenang bebarengan karo Bathara Kresna gak ndalangi Pandhawa ndalangi Pasatapura. Sesana ayo berkancing derekno aku jandrane dewa ya nggih.
Tak jabel bahasaku Kakang Bungo arepe tindak endi adalah adikku Gatotkaca iya padha waras saiki padha waras Kakang Bungo padha waras ora ana awangan sawijo apa Dimas arepe tindak menyang kayangan langit dinten piye lho lah adikku Gatotkaca kok wis weruh iya ana dewa belani para Sata Kurawa ana dewa belani karo Dalang Pandhawa karo sadurunge winara kakang tak aturi balik nang Traju Tresna ana jaman apa ana Kresna kok belani karo Kurawa gak belani marang Pandhawane ana jaman apa dewa kok belani para Sata Kurawa adikku Gatotkaca enggal siningkir nampa dawuhe Kanjeng Rama Bathara Kresna kancik ana kayangan langit dinten kena tak cegat yo gak tak cegat iki dina wani nyegah karepe Kakang Bungo bandane opo dari percaya dodo lutak iludil pengganti nyawa sang Gatotkaca bagus pengalawi tangane Bungo tiba sirai Gatotkaca gak merapat tak sembah dalamanamu pun kasar adalah kados lho satru lawas kepethuk anyar jare kuwi wis gak kandhe musuh-musuhan Riko ambek aku iki wong cilik ayo gopul golek sing dipangan ayo rukunane enggak ajaremu ayo maju
Iya, gak kewana. As. Oret. On. On.
Dilah wah masalah kelemak-kelemek niatani tadan nikah tutucuk gak ya ono ya ini ora ono bedane ya gak tutucuk Kakang Bomo tak aturi Kakang Bomo balik yen ngomong pun Kakang mau balik pisan tak sepuro pindho kalamerta ping 3 pengadilan surga dinuga mengkrako kaya gelap ngadeka kaya konsep ding pandulune Gatotkaca tak candak tak sepeta wantu gilang-layang sukmane Gatotkaca gak ono Bomo kalah iki
Seliramu derekno pendaramu iki anyar-anyar apa wis suwe? Nggih pun ta. Kira-kira ana pirang taun? Nggih enten nek 18 taun apa enten. Lah kok gak titeng? Boten titeng dispundi. Iling-iling. Rika gak titeng sing kaya ngapa ngono lho Cak. Sing dituturno. Wah, kula niki mboten titeng enten pundi. Nggih. Kula niki pun 19 taun mboten titeng sing enten pundi. Lah iku mau. Pendaramu kalah kon surak-surak. Kon surak-surak mari ngono katik joget-joget ngono ngarepe ndara ngomongso ya. Niku salah kula. Iya. Sing lepat niku mboten kula. Nggih padha-padha salah. Lah kula joget nonton ganteng. Dandut. Kula lirik sampeyan melok ae. Iya ya apa? Kula lirik sampeyan niku melok nggih melok joget. Waduh, ini aku. Udah ini pandangan ae. Iya ngono. Kira-kira aku karo Gatotkaca menang ndi Pak? Yen bener tak wenehi ganjaran. Yen salah tak tembeli kowe. Wis ana. Omong dorong wis aja dibadhe. Rika iki mbadhe durung karuan nek bener ditempeling sing mesti. Niku kan foto aku. Aduh, lho ben oleh titik-titik. Alah. Oleh titik-titik oleh tempeling. Menang aku apa menang Gatotkaca? Nggih, ingin mawon. Kula niki blak-blakan mawon, umpami pitik karo. Kula niki sing botohi. Seliramu botohi ndara kula bomo. Menang sapa? Nggih, mboten enten malih. Nggih, menang ndara kula bomo. Lho, bener. Nggih, taman niki. Nggih, matur nuwun. Oh, ya apa? Ayo kalah teket kali ganjaran. Anu kali ganjaran. Durung Cak, durung. Ganjarane kae kan duwe. Mari wis dikampleng iki lho. Kan bilang aku kalah. Salah. Nggih. Pak Mujini sababe aku iki menang karo Gatotkaca sababe Ndara Boma niki mboten saged yen Ndara Boma pecah. Nemplek bumi Ndara Boma urip malih. Sababe enten kayangan ibu panjenengan Dewi Pertiwi nggih. Nunggu kepetetan, yen kepetetane alun, Ndara kula ayu nangis Ndara Boma urip maneh. Waduh titen. Tampanane. Mboten pun. Mboten. Nika wong kathah Tampanono. Mboten nun. Tampanono. Mboten dikon lapak. Biasa kok gak gelem. Oh, tak yo ah. Tapi ngene kok. Oh, dikon nampani gak gelem. Tampanono. Gene kula nampani nun. Matur nuwun. Nanti dulu. Oleh atusan bimo itu, 5.300 sak dia. Aku lagi nang atampan tak ngadop popok dulu kena piring. Wah, akeh. Ono kawan tak jeneng ono mburi kene. Nggih, nek dongakno pendaramu. Ono paling pendonga dongak-dongakno
darami bomo menang. Nggih. Kula atongaken. Donga sing mandi, Paman? Nggih, pun matos. Kula atongaken ndur kula maju ya maju jembar kubure. Kubure padang lagi. Wah. Mandi kawon nggih. Niku donga sing mandi sing ampuh. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Ayo. Wong didongakne donga kubur ya matur nuwun. Ketok nek ndoro bumi gak ngerti agama. Kepet. Wong nyene gak ngerti agama ya ngono iku. Matur nuwun. Aku maju dongakno ya ngono kan ya. Jembar kubur padang lakune ngono ya. Nggih, Bos. Pun matur. Mendel sang bomo. Bomo, bumi. Bomo iku najan apes yen mati nemplek ana bumi, bomo ora bisa mati. Sabab musababe Dewi Pertiwi kan pepethetane sang bomo. Mertandakno yen pethetan aluk, bomo nemoni wae. Pertiwi nangis, bomo mulya jati muni temah paluwe. Tekad sekat bomo tekad gede tekad eling. Menungsane eling kewane kaya kebo raja andalune. Dari kadut kocok Podo penyikuti Bul
dadarine. Parah. Mender. Apa maneh ndandene. Ya sing garis mahal. Oh, ya. Mulai. Melik-melik kadang lonang sang Gathotkaca minggah Dirgantara candrané Lipya Purwadesya Lipya lali purwa wiwitan deksina pungkasan sang Gathotkaca minggah ana ing gegana deling kawitan ora ing pungkasane enget yen kinata ing kawah Candra Dimuka badane Sawaja mati mriji mati mrekek kaya menjadi salatun ketendang samirana sang Gathotkaca pinaringan adon-adon swara rapet dhateng delane mripat netra kumala suping Sewajana Utang Antakusuma napa to daya daya mripat netra kumala Desa Retna mungsuh ora ketingal mungsuh dulu kaya jin setan priprayangan suping Sewajana tupangan kacerta yen mungkule pendhita tapa gugur rapane sang pandhita yen ana gunung angker dadi tawar sabuk cindi puspita sabuk minangka tali cindi puspita kembang nyoto yen Gathotkaca kepethane dewa juluke alap-alap Sambernyawa iki sang Gathotkaca mriki karo tandange kaya bedhek ketemu iblis ana ing Dirgantara
sapa keri katoro. Kono kawan sing ati iki. Sing ati gitu. Ayo. Nanti kayak kono ayo. Ya apa rek? Wong pengen ada ono ae. Iya ngono kok. Bare kira kamu tak no. Dulu. Sudah mari ngalah karo ibu. Ayo. Prosoku ngono iki prosok. Piye? Cara kan piye? Eling aku. Ayo. Dulu. Sing tetep ngarep. Iya. Dewi gak pawaan. Lah apa lho? Nek gak mau sabrangan. Ya
kaya ndara bunga. Ya ana iki gak tau ono menange. Ya wis sembuh. Aku nek ngene iki lho, Cak. Apa? Aku nek nyambut gawe ora kek nelongso ngene iki mundak. Elingan dhewe kok iki. Ah ya, bae ya. Lah, elingan dhewe. Elingan dhewe kok sing ana omah iki lho, Cak. Apa? Saiki kaya kanthi bayi aja. Lho, kanthi bayi. Umur piro? Nah, ya mari selapan ngono ae. Gak ngono iki. Awakmu iki anak piro? Aku nek merono iki nek nggo dhuwit receh entek. Situ tak sangoni. Situ iki teko. Situ tak sangoni maneh situ teko. Kowe duwe anak piro? Yo, aku duwe anak 11 aku, Cak. 11. Duwe anak 11. Yo aja akeh-akeh. Duwe anak iku aja akeh-akeh. Loro pol telu dipinterno. Lho, aku ngono. Mari ngono. Adik iki iku apa? Apa? Adik iki iku lho. Wis duwe anak lanang karo njaluk wedok. Mari sing nomor 5 ya sederhana nek ngono ta. Sampai 10 11 iki. Ngono lho. Lho. Mulane dadi sing duwe karep dudu awakmu, sing duwe karep adik iki kok bojoku Cak sing duwe karep iku. Apa? Gak oleh suwe-suwe. Ah ya bae. Lah sebabnya jadi kalau masih tambah cemburuan dari cemburuan. Masa tuh? Nanti gara-gara suwe-suwe hari. Oh iya. Wajah deh. Ada uber terakhir. Uber terakhir. Uber golok telu, uber kawitan, uber tengah-tengah, uber terakhir. Ya wis. Nek duwe anak 11 wis stopen. Kandhane aku yo karep ngono, adik iku wacane yo, wacane. Lah iya, nek wis duwe anak 11 wis sirpa. Nek bojomu duwe karep ingkriya. Iku murune geger lho, Kak. Nek aku nyengkre bojoku njaluk ditinggal tak tinggal iki kok seneng ambek bojoku hari kira jaluk keliru to ayo ngaku iki kok nek seneng ambek bojoku iya ta enggak tak selamat kan lu wong bojomu wong tak delok-delok legrek wong duwe anak 11 Anak 11. Ah, ya. Oh, bojomu nek delok mlakune temen iki wis nah tak delok ketumbune. Apa? Wis gak senter. Bojomu tak delok ketumbune nek mlaku gak senter. Yes, mbok gak karo karuan iki lho. Ayo goreng no, karase rupane. Lho masih ngono aku seneng iku, Cak. Iya, karepmu wong seni kok gak ono tokone. Kok nek tak wis gak geger kok nek. Direwang-rewang iki ada ayo. Ya apa rek? Pak bojoku nglakoni miring bandak. Bojoku dhewe iki kok ya gak melok ngingoni. Masih anakku sekolah kapakno anak-anak dhewe. Iki kok ya gak melok ngingoni. Ah, diterusno dadi musuhe. Wah, yo, bare. Iku seneng ta, gak selamat gak lu? Lah, kok kurang arek ayu kok sing semok. Lah, apa aku kepimbang bojomu iki tak kandhani. Bojomu iki nek gak andel, nek esuk nek mlaku, delok ketumbune. Lah wis gak senter. Mlakune lho miring. Wong dhewe anak 11, andek nyambut gawe soro. Ana wong tandur yo kon-kon buru tandur. Kadhe gak negrek iki apa? Ngono kok cemburukno aku.
Doen cara kula Bathara Kresna dalah Pak Wedena ya Pak. Adalah kamu jenenge Dandara. Daramu bapa dipeto minggah wonten ing Gathara. Kali karo kula Gatotkaca. Nggih Ndara Kresna wae. Yen ngono ngerti karo Bathara Kresna, Gatotkaca dokno. Wela dalah Kanjeng Wa. Amit sewu kula boten ngedhukaken Kakang Buma kula cedhaken sengenge Kakang Bu. Aduh aja ngero. Dalah sinuwun Bendara dalem Bathara Kresna sugeng kula nggih Raden. Ndak tampa ora ana puja pangestune Bendara Bathara Kresna tampan ana ya Anoman. Nggih. Gurawalan anggen kula mundi. Kula cadhong asta kali dadosaken jimat kula paribeh. Anoman iku mau kok ana ing kene. Nggih. Kapal wates ngawarta antawis Ngastina kipiring kabar Bendara kula Kresna mbelani Kurawa mboten dalangi para Pandhawa. Aja dilebokno ing jroning ati. Mung pendarane goroh ana ngarepe
pikulun padha pimenang Anoman. Inggih, yen lali ngaten matur nuwun. Sinuwun. Pikulun Bathara Guru belani Kurawa. Ya kaya mengkono, pikulun belani Guru, lah aku belani karo Boma. Ya ana ya ini Boma ora nate nampa wewe dewa. Kersanipun Ndara kula Bathara Kresna dawuh pikulun munggah menyang kahyangan langit dinten mengko diwelasi marang pikulun dewane sanyang tenang kaya mengkono Anoman. Nggih. Yen lawang ngaten matur sembah. Gatotkaca karo Boma digawa munggah Dirgantara cedhak ana ing sengenge. Tak suarane ing kono Boma sambat Gatotkaca tetep ora gelem mudhun. Nggih. Yen kono Gatotkaca kakang Boma diladalak kanjeng wong. Mboten. Kula boten ngedhaken kakang Boma, kakang Boma tetep wonten ing Dirgantara kula cedhaken sengenge. Oh, Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, kula nyuwun tulung nggih Rama Dewaji. Yen kono Anoman ngrapal waji sepyane Gatotkaca saweten kancik ana ngarepan aku. Bila dalan nggih yen ngaten ngestu dawuh. Rumiyin Ndara kula Anoman niki Ndara kula Kresna. Angke Ndara kula Anoman ngaturi waspada. Kelamat harum. Nggih, Nun. Kok cedhak ana aku nggih. Ndara Kresna niki belani Ndara Boma. Kala wau Ndara Kresna belani kalih Ndara Kurawa lan niki. Panjenengan kalih panjenengan pikir Ndara kula Anoman nggih gadah aji begandan. Iya, duwe aji begandan. Panjenengan rapal aji begandan panjenengan. Ndara kula Anoman Ndara kula aturi rapal aji begandan. Niki Ndara Kresna sejati napa Ndara Kresna palsu. Niki yen Ndara kula Kresna sejati ndalangi Ndara Pandhawa. Paman sing buyang jalan Ndara kula Anoman. Iya. Apa ora matur? Nggih. Anjene niku kuno. Kan mboten digawe. Cakepane nek ngarepe man mburine nggih man. Ngarepe ti nggih mburine nggih ti. Mawon. Pokoke cakepan niku anut ngarepe. Nggih. Nek ngarepe es mburine nggih es. Pegawan kanthi ora oman eling kandhane Kelamat Harum. Nah
Senajan para kawan abdi kinasih menungso iku sak donya ora beda. Mung kabeh kedunungan salah lan kedunungan bener. Iku isine donya. Salah karo bener. Gadangane menungso ora ana gadangane pati. Kelamat jaruman gone nyemoro kon ngapal aji begandan gondo pustaka raja. Yen iki nyata-nyata kendaraane ora kangling, yen dudu anemen wis weruh. Mender lampahe sang pegawan kaki ora ana. Najan ora mandharu abdi kinasih. Para kawan kulino ndak kulino betaluwe. Kosone ramadhan gak leren-leren. Senin Kemis, ana Senin Kemis dinyanyi. Ana wulan Rejeb yo dinyanyi. Wulan Poso yo dinyanyi, wulan Selo pati geni. Ane merepi, goto katane Bathara Kerta dudu pendarane sanalika Bathara Kerta cinanda kabeto tebih saking Nakomates Negaring Warta.